Ya Allah, guys. Wis duwe bapak saiki nek makan piringnya digawa mubeng golek bapake. Madhep rene to, Dir. Urung pembukaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi nih channel Mbak Via. Iki lho guys, aku mbuh ra roh bocah iki karepe piye. Nggawa piring kanggo golek bapake tak. Lho, pengen duwe bapake. Wah, aku isin aku nek wong akeh kok nah. Aku kene wong akeh isin aku nah. Aku nah. Wis mam dhewe lho biasane yo mam dhewe kok. Biasane ki yo mam dhewe to iki. Nah, sudah kowe. Iya, kayak makan ning ngarepan Bapak. Pak Srianto wis dolan kene Mbah Marsam guys isu-isu. Isu-isu wis dolan kene Mbah Queen. Coba kita. Golek bapake lho. Sambatan guys. Mbah Marsam bikin. Mbah Marsam tuh bikin rumah di depan rumahnya guys. Mbah wing goleki kok. Biasanya makan sendiri no. Sambatan ini bikin rumahnya Mbah Marsam. Jadi rumahnya itu digeser pindah mengarep guys. Ini digeser mengarep ini. Ini Mas Robi. Susu wis toangi bocah. Mbah Kliwon, Pak Kanjil. Kemana? Sambatan Pak Kanjil. Bantu tempat Mbak itu bikin gubuk. Digeser nganu tengah jeng berarti. Mudah-mudahan semua pembeli di luar sana selalu sehat, selalu lancar dalam usahanya. Pak Kanjil begitu juga alhamdulillah segala aktivitasnya Pak Kanjil tiap hari sehat. Ya tiap hari kerja ikut tebang tebu. Tembaun terus nggih. Dapat rezeki gitu ya. Dek dalu mboten mriko nganu. Udah ketapan sore. Badan gungkum mesti nganu lek padi mbek Mbah Waris ning kono tipe. Tiduran saya. Kosuntari. Seharian itu ngangkutin gendeng terus Sel guys. tiduran. Bayat wis didelok, Pak. Pangling. Enggak. Biasanya mbek wong pangling lho, Pak. Mbelek padi iki Mendina anak pangling. Gak roh semisal. itu tak alami langsung. Ndek napa asale pangling. Oh. Iki di berapa sih ya? Heeh. Diteke Bang Asam. Iki sapa? Pak Lurah napa? Oh, eling berarti. Eling berarti. Ambek aku ae kadang lali. Kiai. Ya memori ndek iki kuwi depan cilik. Iya, paling ngono. Saiki budi. Ndek elinge memori ndek jaman biyen. Nah, mandi nah. Kir. Iku nek sini ya Mbah Pasir iki iku nanti. Tapi gak beki, Mak. Ya enggak ber. Wis ora begitu. Tuh kok. Keluar ya. Orang gelem mampir. Banyu. Ora ya malah arep-arep. Saya tidak tahu jaluk banyu aku. Iki apa? Permisi. Sehat. Sehat. Iki yo ngono sekali iki kare seger. Nah, iki. Matur nuwun. Mungkin enggak itu saya dapat. Sana dinten mawon. Nggih. Punten nggih. Ten lomba. Ngono ki dinane guyon ya. Nggih. Kok didhisiki krana? Lho kok nek foto aku iki. Kersane nganu gambare, Mbah. Dadine saji-saji. Nggih mboten. Nek wong ngamping. Nah udah nah.
Udah. Mandi. Urung mandi ya? Dereng. Ampune seger mengirongnya. Dereng, Mbah. Bareng, Mbak. Saruna kaki enak. Ayo banyune sumop. Meteng kuwi isine apa ae, Cek? Tak rumokne, Cek. Itu loh, ditimbali batek itu loh. Pok ngono ya. Ayo banyune umup nah. Nah, banyune umup. Banyu panas saya masalah. Mine pirang, Cek? Nang bar roti. Lagi sempet sarapan. Serot gak? Serot nembe. Diwelelele. Enggak. Ah, gak payu. Bebecang, Mbak. Enggak. Apa? Arak. Arak. Iya. Arak, Mas. Nanti, Kami. ini mawar loh. Mas, bawa tukang arak, Mas. Bawa kami gendeng deh. Demi apa to nana? Gendeng ki ngombe arak. Oh, Tapi rambut berapa? Geger Pak, ya Allah engko sik to sabar engko sore sik apa-apa. Sere kapan? Coba no jam. Tak ada batu nih ran duwe mana tak tahu. Dari batu ini duwe ya. Gak. Biasanya duwe sasetan ngono ya. Engko so. Ya Allah guys, saya aku lagi nang omah sedina wis muring-muring ya guys. Kok gua ae. Mureng-mureng roh omae kayak Omahe kaya guwa lawa jere. Iki ketara omah gak dinggoni. Iki omah gak dinggoni guys taran. Belas kayak nek wong mlebu kene. Ale paling rapi ku lho dibuki triplek ngetara triplek kuwi. Iki kedeso guys kene iki guys. Desa. Kedeso muring-muring ae. Iki geger apa ngresiki omah wisan. Engko nek jek mubeng neh apa nanti neh. Engko genten ngelai wit-witan. Desok wis nyabu masane. Ngisor pel wis disuaponi. Iki gue kir kon golekno. Yo gak ngeweno lah masa nek kancane rene muni njaluk aja wong ditumpakno mobil iki. Wis ditumpakno lagi omong iki. Lah yo lek iki jute yo ora di anu. Oke, Cek. Aku beli lontong, guys. Iki bakule kon jilbaban jarene dulure. Genyeng. Ayahku pengen makan lontong, kita tumbiasno lontong. Dua ya mbak Pak Taslim. Engko paling nenek. Mbah nek wong jeliru pun tengok. Geger kon. Ket esuk yo ket tangi turu bloko lho sampai saiki urung lereni tamune. Ganti-ganti mau randu wong. Iya lah jenenge wong lanang ya apik ya kita yo. Nek ra seneng Mas kamu gelem. Ora sampai gak kober sarapan iki ndek esuk iki. Iya. Sarapan jam 12 kae. Ditinggal wong Lho kantong tuh merah meriah. Iki yo temane iki terus yo ran. Ban Mbah gundul butak arek ketok. Oh, bakul lontong nek kon jubahan nek ngulek piye? Awong Ribet. kok juban. Apa mau ngaji piye aku. Betul. Mau ngaji yo tak juban. Wong nyambel kok jubahan aku. Demar. Aja pedes-pedes tenanan ya, Yung. Gak itu. Atak kayak nek gorengane. Ada toh goreng lama. Kon nek aku gak digoreng meneh malah kayak keripik. Besok ya ada. Besok ready. Jadi nih omah tapi. Duduk nang omah. Alah, gak usah ya, Yung. Ngetang-ngetang lho. Aku nama harus Nang omahe wis ndiglik kae kok. tampang. Sambelnya mantap, guys.
Coba ketoknya aku ya. Ben yo. Dan aku senang bahasa iki lho marai. Ben Buta api iki. kok. Aku seneng bahasa iki kok. Buta iki kok. Aku seneng kok. Alah. Ono kan joget-joget, Mbah. Mo. Bakal lontong kok joget-joget. Joget campur sari. Apa tanggapan? Nah, kayak campur sari ya kon joget-joget tahu dulu. Lagi yang ngiris, terus promosi, Ngulek. lontong, cepet-cepetan, kok joget-joget. Kon joget, kon gamisan, kon gamis, juban. joget jenenge ra ya. Wes. Masane ping kladek kok piye aku. Lucu-lucu ya dari Dewa. Itu Walah nganu. tempo. Sapa? Bu Eipan. Iyalah. Mbek Bu Mar. Yo getasan. Kan akeh ya. Kan dadi artis sesan. Heeh. Ono ki sing nonton akeh buka. Walah full, Mbak. Mare nek kowe lho. Ketok giges. Malah diketok dene. Malah giges kuwi sing marai nyeni. Walah yo ya. Mbah-mbah aku. Oh. Ger. Aku lontong gak oleh nyanyi-nyanyi, gak oleh joget-joget. Gogro kabeh nek joget. Nah. Iki Mbah Man yo lesu jare lontong ra golek-golekne dhewe. Lah wis golekno. Gimana su jare lontongmu ra tak dab-dab. Kol. Tahu. Sama tempe. Tahu tempe ambel. Tempe ditambah ora juga. Tambah. Ya. Iki terane wong. Masane ora kenal belum minum. Ya iya yo. Ya. Bersyukur. Alhamdulillah. Cek kasih satu tak. Ngono lho yo. 2. Bu iki lho mah. Soale nek kondang gage jare bakule meh lunga. Enggak, meh nili dulure. Nili dulure. Nyekel anake sapa kuwi anak simpati gitu. Surabaya udah. Yo gak iso ngulek bawa bapak. Bawa ra iso ngulek. Saiki maksudnya tunggu bawane diterkekno. Kene nang omah, anake kene nang omah kabeh. Lagi yang kare. Tembak lah ya. Nang omah. Oh my. Pedes, Pak. Yang pertama ya, habis semua ya. Pokoknya kabarnya gluku. Melak gluku. Sur pasang rasol. Melak gluku kebunan. Ayo Mbah. Apa-apa malah masih melak gluku iki. Soro. Sing enten duwite nggih duduk-duduk ngoten, Mbak. Ana dina saret.
Oh. Kira saret. Ya buat kabeh nang jero kono. Diderek di win ra kenane. Wes goleni. Kate bermaksud agak Cilik. Ada benar tamu tebang. jadi paling ada tebu. Gara-gara ada Kan tebu. kentenan. Jawane kentenan. Yo iki awak jane iki wis iki sakatan jane. Aku telaga ya rong dino ngono. Ngono. Dan Lah, nang bawah yang sing nginep ya rong dino. Gale tarta kan nyata sih apa. Iki ada nang tebu. Bos. Bos. Lagi. Iki CS iki. Hei, iki lembah dan Salim Mbah. Dan Salim, Mbak. Iya. kawe gak salim. Salim. Salim kan dong, Mbak? kita kan bebas. Ayo, anak-anak. Kas apa kae? Nawang. Gendone Romat. Awak belum mau saiki. Mana itu? Ka. Awak belum mau saiki. Jadi apa cacing? Hebat cacing. Apa cacing pembantu? teman itu. Itu lo ada Wildan. Pembantu ini. Langsung polong. Aku langsung teko. Yo bisa ndak wituk main bong. Aku tuku dhewe. Nek tuku dhewe kan sak botol cara aku dhewe. Halo guys. Aduh. Idola janda iki. Baywan. Getty. Baywan Getty. Masya Allah ki rame guys. Hah? Robi nanti mas mau akses kayak. Oke, mas beratus mas. Karo. Kak. Waduh. Takut nih aku enek. Sehe nih takut aku. Masya Allah, alhamdulillah rame guys. Ki hari kedua. Rame nih Romo. Lo kita dia lapangan apa? Tambah bagus. Tembolok diejek ora? Boleh ora? Tembolok. Ini jalan tak kita telayan. Lungguh kak. Salah keluarga. Loh, anakmu piye to, Mbak? Ket pagi, ket bangun tidur. Apaan sih lo? Ket bangun tidur nganu guys, tamu nih. Pulang pergi, melebu metu. Nana, kiranai manusia ruwet begitaran. Jajan nih. Iya. Ngising opo ya? Ngising yang ngontor-ngontor pringket sumpet dipikul. Alang-alang ke bilang gak entek tok ngono rek omak ganjing. Alang-alangi nomblok kayak dipikul entek kuk. Piye jen dikunci, Bang? Aku nampak ngelas kuwi. Bang malah aja. Mas terulas ya. Mbak sak sore. Mau sak sore.
Masya Allah, kirami banget guys, alhamdulillah disambangi telur-telure, tonggone, teman kerjane. Kiat bangun tidur pagi loh guys, kiat bangun tidur sampai gini tidur neh. Tamui melbu metu ganti orang terus guys. Alhamdulillah seneng ini kena ijek didolani wong berarti kan saya anu guys. Sehari wala ngewek kopi wis ping pira ki Bu Lili sampai keweselen kan pisanane ditaruh gelas ngono ae guys. Terus iki wis malam digawekno ning teko ngono ben gak mlaku mengguri mengarep mengguri ngono. Dadi ning teko simpel. Wis gitu aja guys ya. Konten Mbak Via semoga terhibur. Selamat istirahat. Dan jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo lali besok-besok ditonton lagi channel Mbak Via. Dan bakal ada konten, sering konten sama ayah Mbak Via ya guys ya. Bye bye guys. Mantap.